wani karo wani. Iki cangkeman ora iki. Kowe mung ngurup-urup. Bareng geger engko kowe mung mlayu, ora niat tenan. Oke. Nek sinuwun Baladewa mboten maringaken Rawarawe jeneng kateluran doyan. Arep ngopo kowe? Hah? Arep ngopo? Iki lho, rawe-rawe lantas malang-malang putung kok rawarawe. Wah, kulino nggireng. Ayo. Rawe-rawe lantas malang-malang putung. Kula mboten nrimakaken ing ngatasipun Semar ming buta kayu jati sithik. Panjenengan tau tate dimong karo Semar, tau tate dimban karo Semar, kok ora maringake. Niku ateges sampean ratu sing pelit, ratu sing cetil. Piye? Tak golek rokok sih ya, Truk. Aku titip reng. Wes aku ora ndedit. Ya iki titip gawanan sisan yo. Yo, reng. Rene yo. Ora asa. Iki gawanan sisan. Aku apal karo watake. Gayane do tuku rokok mengar do minggate kok. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Nggara. Janur gunung kadingaren nganti persasat kaya ora percaya kelawan paningalku dhewe. Iki ora pangling kaya adhiku Ndwarawati, Yai Prabu Kresna. Waduh adhiku adhiku. Ya kaya ngene iki lho sing tak karepake ora pendak-pendak pun kakang ingkang sowan marang Projing Ndwarawati nanging kala mangsa wektu ingkang mirunggan Yai rawuh ana ing Projing Mandura. Padha kandhiraja sak rawuhmu Yai. Ih, Koko Prabu. Tansah pinanganing kawidadan ndereng sambi kala sowanipun ingkang raying Ndwarawati. Kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga kepengin pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya, tak tampa. Ya mung tiba sepadha-padha. Gandeng nadyan si Adi tinempu Taruna pun Kakang tinempu Werda nanging tancepe Nalindra Mandura kelawan Nalindra Ndwarawati. Mula dosa apa ing bakal tak sandhang yen tak wani nampa marang sembahing sira Yayi mung tiba sepadha-padha. Koko Prabu dadosaken bombong. Raos sing manahipun ingkang raying Ndwarawati. Oh, nun pamunten sinuwun. Nadyan ingkang abdi pun praguta kula jumadeng dawuh saha ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka Gusti kula ing Ndwarawati. Sinuwun Prabu Kresna. Iya, Kakang Praguta ndak tampa. Ora liwat pangestu ning Sun Tampanana Kakang Praguta. Oh, nggih kula pundi jimat paripe. Dayanana ing kasandur sanla. Dipun sekejaken anginipun lenggah wonten ing Datra Projing Mandura sinuwun. Ya Kakang Pati Praguta kaya ora kurang kepenak. Praptaku ning kedaton negara ing Mandura dina samengko iki Kakang Pati Praguta. Yayi, apa to kang dadi darunane dene sira Yayi rawuh mongko tanpa cecala ingkang sadurunge. Cilik Si Adi ngaturake nawala. Praguta wonten dawuh. Nadyan kedaton Mandura iki ora nate tak agem pasewakan nanging rak ya mbaya diresiki. Ing atase Nalindra lagi paring pangandikan kok ana tekek iki lho. Oh, pancen menika kula lho. Sabab pawarta ingkang sampun kawentar. Satu kewan setunggal menika awis. Ning rak ya ora ning pasewakan. Ha inggih mangke kula pindhahipun. Mboten nate dipun resiki. Yayi, wonten maring dawuh sing gedhe pangapuramu. Merga Si Adi ngerti waran pambeganing pun Kakang. Pun Kakang yen paring pangandikan ora kena diganggu dening sapa wae lan apa wae. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Sabanjure Si Adi kepareng paring dawuh. Apa to wigatine dene Si Adi rawuh ana ing negara Mandura? Koko Prabu netepi dhateng jejering tata krami jernyatanipun ingkang rayi menika tinemu Taruna. Mila mboten ana mokal. Menawi kala mangsa nadyan awis-awis kula sowan nanging rikala menika sowan kula namung mligi nggadahi
kaperluan pribadi inggih menika tuwi dhateng Karaharjan tuwin kalujenganipun kula warga Mandura, Koko Prabu Mandura. Walah dalah. Iya Kresna ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Siadi duwe lekas ingkang kaya mengkono tegese ngraketake pasduluran antaranipun Kakang kelawan Yai Prabu Ndarawati. Malah gandeng dina samengko ana wektu ingkang mirunggan pun Kakang wis suwe nggone mendhem rasa kepengin nyuwun priksa kelawan Yayi Prabu. Babakan menapa Koko Prabu? Babakan panggulawentahing negara. Nadyan Ndarawati lan Mandura kuwi siadenanipun Kakang padha-padha tunggal wong tuwa. Nanging panggulawentahing negara tumrap pun Kakang ing Mandura. Aku ngakoni yen to kalah wasis, kalah pertitis. Lamun gulawentah babakan negara ketitik undhakaning negara Ndarawati nganti persasat ora iso dibendung dening apa wae. Tentreming para kawula, ayeming para kawula, uriping para kawula ingkang katon kerta, tata lan daharja. Katandha lamun sira Yayi tansah disengkuyung dening para kawula ketitik negara Ndarawati tansah katon ayem lan tentrem. Mono to coba. Ora ketang seklimah, rong klimah pun Kakang tuturana supaya Mandura aja kebangeten nggone kasoran kelawan Ndarawati. Koko Prabu, sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Kula nyuwun pangapunten menawi sakmangke sampun kinten kula menika tiyang nem ingkang mulang dhateng piyai sepuh. Ora dadi ngopo. Menawi mboten dados sabab menapa Koko Prabu ki mboten badhe lingsem jernyatanipun wonten madyaning pasewakan negari Mandura menika kathah para nayaka punggawa mandhapipun para kawula ingkang sami andher menawi ngantos sakmangke midhangetaken pangendhanipun paduka Kanjeng Koko Prabu menapa Koko Prabu ugi boten lingsem. Yayi, wong gayuh kawruh sarta ngelmu mau yen to linambaran rasa isin mesti ora bakal iso gayuh ngelmu lan kawruh mau. Tumrapun Kakang wong gayuh ngelmu lan kawruh mau ora ana rasa isin lan ora bedak-bedake antaraning Siadilan pun Kakang kang luwih tuwa Siadi luwih enom. Nadyan luwih enom nanging yen to ngelmune luwih akeh tinimbang sing tuwa. Dosa apa lan apa kliru-kleru yen to sing tuwa nyuwun wulang kalawan sing enom. Oh mekaten Koko Prabu. Ya. Menawi kula mekaten mboten kitang seklimah kula badhe munjuk atur estunipun tiyang gulawentah negari utawi Nalindra ing minangka dados makutaning bangsa lan sinambiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pernatan amis bajing ing praja menika Nalindra. Menika waton saged nindakaken piwucal ingkang sampun ate dipun ngendikaken para sepuh. Inggih menika Nalindra kedah nggadahi pambekan tata, titi, titis, tetes, tetes lan tutus. Tata, titi, titis, tetes, tetes lan tutus tegese piye? Nuwun sewu menika mboten sedalu lho. Iya. Tata tegesipun Nalindra kedasaken Maranata sagung para kawula dasih. Maranata ing reh samukawisipun. Inggih bab samukawis sing kula aturaken wonten ing mriki menika mboten ngemungaken panggesanganipun nanging ugi babagan wastra lan boga. Kawula mboten kenging kekirangan babagan wastra lan boga tuwin panggesanganipun kedah ketingal ayem tuwin tentrem. Maranata negari menika mboten gampil. Ya, sabanjure titi menika kedah taliti ing samukawisipun. Tegesipun Nalindra menika kedah saged ngrampungi perkawis lan teliti anggenipun niti priksa dhateng perkawis menika kala wau sampun ngantos keseluruh margi ingkang klintu ingkang lepat kedah dipun pidana ingkang labuh tumrap negari kedah pinatrapan kanugrahan ingkang sak traju tuwin sak bobot. Ya, sabanjure titis nindakaken utawi ndawahaken pangandikan kedah pratitis sampun ngantos damel gelaning para kawula. Kuwi titis. Sabanjure tetes. Tetes menika tegesipun kedah andedana utawi tansah peparing dhateng sagung para kawula. Sampun ngantos inggih menika kesugihanipun Nalindra, kesugihanipun praja menika dipun agem dening Nalindra menika piyambak. Mangke mindak boten prayogi kedadosanipun. Ya, kuwi tetes. Tetes menika pangandikanipun kedah anetesi mboten kenging banci ladan utawi mboten kenging blendra-blendre kaya banyu tumempang godhong sentrik. Menawi ngendika
ingkang sampun kawiyos kedah netepi dhateng sabda Brahmana Raja, sabda pangandikaning Brahmana sepisan boten kenging wula-wali. Sabanjure tatas menika ngrampungi perkawis kedah kanthi tuntas, boten kenging perkawis menika kala wau tumunten boten paripurna ingkang sakmangke badhe andadosaken teteling ngapi tadosanipun para kawula. Tutus sing pungkasan. Tutus ingkang pungkasan menika tutus menika tali. Nalindra kedah saged dados tali tumraping para kawula, manunggalaken para kawula. Ing mekaten Koko Prabu menawi paduka Kanjeng Koko Prabu saged nindakaken menapa dados aturipun ingkang Raying Ndarawati. Kula kinten Mandura badhe sak traju kalian kawontenanipun Projeng Ndarawati, Koko Prabu. Ratune Ratu Tama Pati lino Pranayaka Tyasraharja Panegare becik-becik Parandene tan dadi kaliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dodro rupita kang reribeti Dintre madani paswaka negaring Mandura nalika semanten Nata Prabu Baladewa amidhangetaken sabdanipun ingkang rayi Nalindra Ndarawati nglenggahi kanyut nang wardu kanyut ujara ganten wardu jarwa keca inang durung abang ida dru manting dasaring pertolo kasaru geger njaba apa to kang dadi tarunane ora ana matan prakara Gajah Mada Jaka Wandilan kejawi namung sowanipun Punakawan karang kadempel nenggih kawijengan Kelurahan Olo Garing Petrus Malura Bagong ing sami winggah wonten ing Datraya Projeng Mandura nyerpepeh pindha sata matarangan karya cingak kang samya mulat Dintahing sangya para Punakawan binarung sangganing para nayoka ing samya gantung sepa mangun bae para kawula iki kanca pihak ana dayo minggir jaluk dalan jagat pangestu para wiladala Kresna iki kula wonten timbalaning adhawuh Koko Prabu durung nganti sawetara nggonipun Kakang nampa pangandikaning sira Yayi Ndarawati wiladala iki ora pangling iki kaya Panakawan komplit Nala Garing Petruk Bagong ing sowan ana Projeng Mandura
Koko Prabu? Nggih. Nadan kados menapa Koko Prabu tau tati nampi pangudangipun Panakawat. Mbok menawi anggenipun sowan menika wonten atur ingkang badhe kakunjukaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila kula triandangu dhateng sowanipun Panakawan tetiga menika. Yayi, prayoga nunggone lenggah. Ih, sampun boten kirang prayogi. Ih, nala garing. Padha kanthi raja saprabtamu nala garing. Berkah pangestunipun Ndara Baladewa niring sambi kula sowanipun ingkang abdi pun nala garing kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming mahabekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tampanono la punika jimat paripik ndayaning kasantosan. Petro. Padha karo raja saprabtamu Petro. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring sambi kula kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo tak tampa agong apa? Gong wis senengane ora. Boyo sing sopan. Kaget aku. Bagong padha raja saprabtamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya tampa. Ya padha. Truk pasusu e. Garem. Masalahe kok. Oh ya. Truk. Engko nek gedhe. Wis ora usah padha gocek sikik iki tak takoni dhisik. Oh nggih. Wonten wigatos menapa? Nengga timbalanipun Sinun Prabu Mandula. Sing dadi juru wicara sapa? Sapa, Tru? Amanut. Kowe apa? Aku nek omong sok klera-kleru. Kowe wae. Wah, aku wedi nek Sinun Prabu Mandura. Bagong kowe apa? Ngapa? Juru wicara. Juru wicarae apa? Ayo tukang ngomong. Oke. Aku nek ngomong wis. Sing dadi juru wicara sapa? Kula. Bagong. Nggih. Yen ngono Bagong lungguhe ngarep. Ngandel ora. Yo mundur. Ya. Ning ati-ati lho, Gong, ora sembrono lho. Nang wis pokoke iki sing iso ngladeni mung aku. Nek ora aku ora iso ngladeni. Wis, ampun. Saiki aku tak takon. Nggih. Apa sebabe kok doting gruduk tekan negara Mandura? Apa ya, Tru? Ambo, aku iki juru wicara kok radong. Juru wicara ki wis ngerti wigatine apa karepe apa. Menika ngaten sinuwun. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekol bilung teling kron kula papuran ta bila wonten patulan nggih kula munjatun sapaduka Gusti kula sing nata Prabu Baladewa. Ya, ora dadi ngopo. Ing sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti Petruk gareng ngaturaken sembah pangabekti ugi sejatosipun sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Lho, bapakmu Semar? Nggih, bapak kula Semar. Dong ora sembrono kok ndak nek kono nesu bahaya. Santai. Bapakmu kok anak-anake tekan negara Mandura iki wigatine apa? Ah menika ngaten sing. Bapak Semar menika di masa pandemi menika damel kegiatan. Kegiatanipun mboten sami kejawi namung damel padepokan. Lho, bapakmu gawe padepokan? Nggih. Lah, wigatosipun padepokan menika dipun damel menika kagem papan panglempahipun para kawula supaya ing mriku mangke saged wonten kegiatan-kegiatan ingkang sipatipun positif. Tegese piye kuwi sing positif kok dipresake? Maksude kegiatan positif menika kegiatan sing apik-apik. Oh ngono. Nggih. Ning bapak niku terus nalika semanten semedi. Wah, bapakmu semedi. Nggih. Bapak semedi entuk sasmitaning jawata jarene saka guru salah sijine padepokan niku kudu dibangun nganggo wujude nggih menika kayu jati wangi. Kayu jati wangi. Bener ta, Tru? Heeh. Minyak wangi apa kayu jati? Minyak wangi kayu jati. Kayu jati wangi sikinarya saka guru padepokanipun Bapak. Monggo ngendikanipun Bapak sing kagungan kayu jati wangi menika namung Prabu Baladewa. Awit menika tukul wonten sak pengeripun negari ing Mandura
wonten ing mapanipun wonten ing Astana Gadamadana kayu jati menika panci ageng sanget amargi rumiyin ingkang nanem inggih menika Pak Tani. Nek ngerti takon. Sapa sing nandur terus? Prabu Rama Wijaya. Prabu Rama Wijaya Ngalengka Diraja mungsuhe. Iki mungsuhe. Prabu Rama iki Pancawati. Gandeng bapak mbiyen niku kula ya kelingan tau ngetutke Prabu Rama Wijaya, kula ya tau ngetutke Prabu Rama Wijaya. Ala apa? Nek kula niku mung njaluk ora ketang pang sithik dienggo syarat ditresepke teng saka guru supaya wis dadi syarat dumadine wujude padepokan sing diajeng dibangun dening Bapak Semar. Mekaten menggah wigatosipun lampah kula jam pira, Tru? 9:30 liwat. Hah? 9:30 liwat. Cekap semanten atur kula menawi dipun keparengaken ajeng kula boyong wonten ing Karakadempel ewa semana menawi Prabu Baladewa mboten maringaken piye, Tru? Wis manut. Rame wani. Piye-piye ya wani wae. Wong adhe dikongkon bapak kok. Dikongkon bapak iki niate mung wani karo wani. Iki cangkeman ora iki. Kowe mung ngurup-urup. Bareng geger engko kowe mung mlayu, ora niat tenan. Oke. Nek Sinuwun Baladewa mboten maringaken Rawarawe jeneng katelu ora doyan. Arep ngopo kowe? Hah? Arep ngopo? Iki lho, rawe-rawe lantas malang-malang putung kok rawarawe. Wah, kulino nggireng. Ha iya. Rawe-rawe lantas malang-malang putung. Kula mboten nrimakaken ing ngatasipun Semar ming buta kayu jati sithik. Panjenengan tau tate dimong karo Semar, tau tate dimban karo Semar, kok ora maringake. Niku ateges sampean ratu sing pelit, ratu sing cetil. Piye? Tak golek rokok sik ya, Tru. Aku titip, Reng. Wes aku ora ndedit, ya iki ditik gawanan sisan yo. Yo, Reng, rene yo. Ora asa, iki gawanan sisan. Aku apal karo watake. Gayane do tuku rokok ngardo minggate kok. Bagong. Nun. Kowe guneman ngono wis tok pikir urung? Kowe guneman kaya ngono wis tok pikir apa urung? Ah mesine wis nek ora dipikir ya ora metu cangkem. Wong guneman iki mesti tekan pikiran sik kok. Kok tak takon karo kowe. Kowe ngerti ora? Kayu jati wangi sing tukul ning Astana Gadamadana kuwi kae aja mung tok anggap kayu jati lumrah. Kae jati pusaka. Waduh. Jati pusaka. Mergo sing nandur eyangku ya kuwi Eyang Rama Wijaya. Aku ki turune Eyang Rama Wijaya. Sapa wae ora kena nyenggol kayu jati wangi lak kok dadi bapakmu mung kepengin bangun padepokan wae kok dadak nganggo syarat kayu jati wangi. Tur bapakmu kok ora ngestokke dawuhku. Ora ngestokke dawuhe negara. Iki rak wancine akeh penyakit ora kena padha sakepenake dhewe mlumpuk-mlumpuk. Ora kena padha sakepenake dhewe. Padha campur dadi siji. Supaya iso aja nganti kabeh mau kena lelara sing dumadi ning ngendi papan iki. Ngerti ora? Lah kok malah bapakmu gawe padepokan iki anggepe piye? Kuwi nglumpukke wong pirang-pirang, kuwi nglumpukke kawula akeh cacahe. Mesti kok bakal ana kahanan sing ngedap-edapi babagan perkara penyakit iki. Sik. Terus maksudnya pripun? Niku lho mboten ajeng rembug perkara penyakit. Sing percaya penyakit niku monggo, sing ora ya ora masalah. Nek tumrap aku ora percaya, lho, nyatane kabeh wis ana buktine. Buktine apa? Kowe weruh dewa? Ora. Lah kene. Ora weruh dhewe kok sampean niku bingung. Tur sampean nun sewu lho. Kok menging-menging niku pripun? Masyarakat dipenging-penging ning sampean gawe peraturan ning ora gawe solusi. Lho, solusi piye? Kena sampean gawe peraturan. Diperpanjang, ra masalah, tanggap darurat tekan sok tahun 2444 ra apa-apa. Ning masyarakat wene ana solusi piye carane golek pangan ora mung gawe peraturan tok. Paham ora we? Iki aku lara atiku nek carane kaya ngene iki.
do melet-melet do kangelan golek sandang pangan. Luwe-luwe seniman kaya kula kalih Gareng Petruk niku. Niku nganti ora iso obah, kena gawe peraturan ning solusi, kasih solusi pada masyarakat. Seniman apike ngene, dok kaya ngene tak nehi, solusi ngene tak nehi keringanan, kowe entuk pentas, ning penontonnya terbatas. Ngono apa piye? Agung. Ah sapa kowe? Aku nek ngene iki ora iso dindake. Ora sampe naik dhewe. Loru nek ati loru, nek kula dhewe ngelih ora apa-apa. Anak-anakku ya melu do ngelih, bojoku ya melu do ngelih. Lho, kok sik iki rembug kayu apa rembug apa? Wah iya, Dik. Kayu. Bali nang kayu, topik bali nang kayu. Ming njaluk wektu sedhela. Men supaya do mikir, men supaya iso do ngolah rasa. Ngono lho. Rasane piye dadi masyarakat, rasane piye dadi kawula cilik, diolah rasane. Oke sing do ora iso obah, oke sing do ora iso apa-apa. Penyanyi, tukang keyboard, sound system modiar kabeh. Ngono ora dipikirke. Kudu tak pikirke, kudu ana solusi, ora sak kepenake dhewe. Ora mung do ndekem, ayo kudu nyuwara tumrap aku ngono kuwi. Salah nggon ya men. Aku wis kulino salah kamar. Ngaket. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Aku ate anggere alasan dasarku bener karo sapa-sapa ora wedi. Aku ora wani karo sampeyan, Mas. Aku mengelengke karo sampeyan. Nang isor sampeyan ki menungso akeh banget. Nang isor sampeyan ki menungso akeh banget sing butuh sandang, butuh pangan. Ngono lho, gawe solusi ora sak kepenakmu dhewe. Ngono lho, karepku ngono kuwi ora metu jaba gledek negara. Menungso tak karo parang jajan. Pragoto, wonten dawuh. Wilatan. Nggih, kula lepat, mangke kula singkirke. Yen mawonten sugih. Mlarat. Sugih. Oh, sugih. Wong edan. Kok Prabu kae ditututi kok ndak malah kewirangan mungsuh para Panakawan. Nggih, ngestaken dawuh. Ngapae kowe? Mek ucul nyawaku ning ngono. Kowe alasan tuku rokok. Wah, wis ngetokke unek-unek ing atiku, Truk, mbangane dadi stroke. Ha iya. Mbangane dadi penyakit tak loske wae wis nyatane ya unek-unek ing atiku ya ngono kuwi ya. Ha iya. Wis ora apa-apa. Men do mireng, men do dipenggalih. Upama dene ora mireng ya berarti ya wis mili. Terus piye iki? Baladewa nesu. Ha. Mana wae ora minggat. Landang nengkolo. Mlayu. Ah terus? Ha piye? Nek aku ya ora wani.
Wah. Wes. Terus lemu kok tindik barang kupingmu men ngapa ya? Hah? Kaya aku tak takon Petruk dadane ditato jantung barang iki men ngapa? Ajebul ana masalah kok ngene kok jireh kepati-pati. Wis, nek pancen kowe do ora wani kan tak tandangane. Wis kono mulih-mulih omong karo bapak aku pamit mati. Gong, cangkeme ora blangan. Aja sok nyebut mati. Mati ki nek ora mati ra awake utawa mati menungsane engko nek mati rezekine. Ben. Kowe ora ngrasa wae 3 sasi mati rezekimu ki. Hah? Isi arep ditambah sesasi mati rezekimu kuwi. Ya melet-melet kowe. Iya ning ra ya ora iso nganggo peraturan apa kowe ora nek dinengke manut-manut ngelih sesasi. Ha iya. 2 dina wis melet-melet e. Minggat. Kok malah ditundung. Lunga. Iki Baladewa tekan kene tandangane. Kok ning nganti kowe ana apa-apa, ra wis percaya aku. Aku iki wong penemu aku wae yang bener wis ora bakal aku wong bener kok kalah ora bakal. Arepmu. Aku piye, Gong? Ana tuku rokok meneh. Tuku rokok meneh. Wis e. Wis tuku meneh sewadang kok udut mboko 5. Ana guys. Ngelulu. Jenenge ngelulu arep. Ngelulu ya men. Aku lagi esmosi bengi. Iya nek ora usah dadak bengok-bengok kaya ngono kuwi nek sesuk bengi suarane entek ora. Tuku. Suara kok tuku ora. Aku cah kendel kok adake. Tandangane. Nek pancen ora menehi kayu Jatiwangi dienggo syarat bapak. Percuma aku bali ora entuk gawe. Ucap kacarita. Nalika semanten eling-eling ki Lurah Bagong winong wong dewane. Ana kilat sak glebyanan ingkang andilat. Anggane iki Lurah Bagong, ical wujud ing Lurah Bagong salah kedaden kaya wujud Prabu Baladewa. Sandangan diwadahi apa ya? Truk? Rene ya, Truk? Ngopo? Waduh. Kok ngeleleng? Kowe do ngopo ya kaget? Lho, ora krasa wong. Nih. Pengilan. Woi! Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu kono. Wah, ora wis entuk sandangan sing ndi, Gong? Mbok wis, iki pokoke rasa kokean omong kowe gendang minggir iki. Aku arep mungsuh Baladewa, aku arep gleleng iki. Oh iya, ning nek kala nggawa nenggala. Bagong kowe ngembari Baladewa nyunyuk nenggala jeblok diadamu. Der. Meletus balane. Luweh. Males aku. Ngurusi Bagong males aku. Ayo, amo Surawarta, Jayarata. Imbang yang panca-panca kuku karepe desa. Soratanan saya ngece Maranata Mantura Prabu Baladewa. Saya ngewake Maranata Mantura Prabu Baladewa kaya ngias dadane Nata Mantura Prabu Baladewa. Ora iki. Iki kok entuk sandangan saka endi? Jaleng.
Kowe entuk sandangan saka ngendi? Lho, edan to. Tuntang celing malang grok. Menungsa padake celeng ora. Iki Bagong iki. Aja ngawur. Iki garwane Erawati. Erawati dasmu iki. Erawati iki karo aku. Jangan macam-macam. Wong arep mudar kok werna-werna ya terus jenenge wae. Iki Prabu Baladewa. Aku Baladewa. Aku Baladewa. Mbok takon sapa wae aku Baladewa. Mekutha apa ember dicet ngono. Wis ben wae. Sing penting wangun Prabu Baladewa. Saya ngelayan untuk mantra itu. Ora minggat bali negara ngajemel. Nglakon ajar dening aku. Kowe sing tak ajar kaya. Saru dipun presani para kawula alit. Ing ngatasipun Koko Prabu kok ngladeni kaliyan Bagong menika rak saru. Koko Prabu menika Nalindra, Bagong menika namung dapur kere kemawon. Namung Panakawan manusa ora tatanan. Lah ora ngeweke rasane nata mantra Prabu Baladewa dikembari karo wujute Bagong padha karo pun Kakang ora trima rasane atiku. Wah jejueng kuandane. Tak luweng kuandane. Koko Prabu Landri emut ora. Koko Prabu Landri sampun ngantos ngladosi dhateng Bagong jangan malah wirang piyambak Koko Prabu. Ya, prawata ya. Oh, trenggiling. Kleru. Tiwasli ngekep mempeng. Sik nek kowe karo Bagong mesine nek kowe dadi aku mesine kowe nesu. Lho, Bagong wonten menapa mewa. Bagong kok iki Bagong to? Yai Kresna iya. Iya. Aja percaya kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos wong kula niku ya isih cetha paningalipun wong nuwun sewu pasuryanipun kados mekaten rupane wae Bagong ngono kok. Kula menika sampun ngertos. Piye? Aku njaluk pengadilan. Piye monggo babagan kayu jati wangi aku mana dinai ijol kayu Kalimantan. Wis ngendi papan iki anggere ketekan Bagong mesti awur-awuran tur mesti amuk-amukan sak penake dhewe. Piye Kresna? Aja mung kaya ngono Kresna, aja mung ngiwang sumana mangadini nuwe. Ana sasmintane ingsun jagat wasaning Bathara. Bathara wasaning jagat. Aku ora nrimake. Yen nganti ora diwenehi kayu jati wangi glandang. Glandang apa? Glandang apa? Gelandangan. Begini nasib. Wis kowe nek tak turuti ke malah ora leren-leren kuwi karepe piye? Bagong, saiki ngene. Kowe Bali. Iya. Basa, aku ratu gustimu. Lho, aku Baladewa. Wis to, rasa aneh-aneh. Aku ki wis ngerti nek kowe Bagong. Aja ngawur. Aku Baladewa. Iya wis ngaten ki mawon Koko Prabu. Wah, kowe aja manut. Koko Prabu Baladewa Bagong kula suwun kondur.
Bali nanti. I wonten Karangadempel matur kalian Kakang Semar. Bilih kayu Jatiwangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar priyambak. Ngaten nggih Koko Prabu? Iya, Kresna. Ing Sri Baladewa Narpati Dwi Nareswara Kresna kalangkung tresnandra marang Diabanon Cinawi. Setan ratataran Walasula barang. Kalangkung tresnandra marang Diabanon Cinawi. Ming sing kok dibolan baleni. Kula niku ngampet ket wae ora iso tenan. Ora mulai bako. Menang. Sampun Koko Prabu kuntur. Iya, Kresna. Ding dong ding dong cucak. Kok Prabu gumujeng kok. Hei! Wah, wong iya guyuhe kok dadak. Kresna piye? Sampun kajengipun monggo sak menika kundur wonten negari Mandura. Lah mengko nek Semar iso mboyong Jatiwangi, sampun presti Jatiwangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar kedah ikhlas. Ngono. Inggih. Oh iya. Dintani tekaning Semar ana ing negara Mandura. Monggo kula dherekaken Oh Prabu. Iki ngapa ngising saya? Antel sirahmu sisan kowe. Tak cung. Waduh. Keseran. Tak cung. Tak dung tak dung. Cia. Terang dung kosek. Terang dung kosik. Dang dang. Kowe senengane bebeda senengane Bagong kok kowe ora. Darpa kriya
Wisnu toya kancil nanang abese wong Ketawang kok cakepane jenenge Wiyaga yaten keli bule padha ande yeah isin aku suwe-suwe kene isin nek aku edan apa Gong, salin kene ayo gojek nang nggon gara-gara. Yo.